buat mbakku, Mbak Sutia, mamanya Dek Rubika. Jam 11 wengi aku mbok tinggalno, mbok tolak tanpa sebab sing pasti nglarani. Aku kadung sayang, kadung kadang-kadang lungamu dadi traumaku, ngene men kisah bujangku. Ademe angin wengi teko, ngancani aku kelangan konco cerita. Jane namung masalah tresno, tapi kok yo loro. Ngancani tekan endinge, tresnaku koyo bonse anteng putih, mbok sirami rino lan wengi, masih yo elok endah disawangi, tapi timbang sora iso gede. Matur nuwun bosku, yo musik keren luar biasa daleme. Pengendangnya Indonesia. Ya ampun ya bos, makasih bos. Mbakku terima kasih sawernya. Mung sewates koncomu, jane namung masalah tresno, tapi kok yo loro. Ngancani ilang endinge, tresnaku koyo bonse anteng putih, mbok sirami rino lan wengi, masih yo elok endah disawangi lagi, tapi Soringan Indonesia. Dede Ayu KST masih kuat. Aman masih.
Adita Profesional Audition Sisa. Terkirim untuk konco-konco bakti muda semuanya Mas Jovan. Requestnya Mbak Yuku Mama Rubika. Oh, Sabar hati, sabar ngadepi nandure kembang. Nanda setenan Kowe nganggep aku mung sewates ngomong. Jane namung masalah tresno, tapi kaya lara. Amin. Yen akhire wirang ben wirang pisan. Yen akhire lara ben lara tenan. Masuk. Apa wong tulus wis kali sing ngene selalu ngancani ilang endinge. Apa itu? Tresnoku kok sing anting putih. Mbok sirami rino lan wengi masih yo elok endah disawani, tapi dipaksa ra iso gedi. Jane namung Masalah tresno, tapi kok yo loro. Mbakku, Masku matur nuwun, lagunya sudah, terima kasih. Ngapunten aku jrek-jrekan turut ndanjeron daleme mriko.